Aku. Ngopo? Neng. Piye? Nenengmu. Maksude? Ah. Nenengmu. Neneng. Oh jeneng. Nah. Petro. Nengok nguk Krupuk cengelmu kuwi. Jenengmu iki lho. nek yang alaman ngene Ingkang ngene anyang umat-umat ndet ati payangan aku lan nrimake. Sik, tak golekane sing marahi ora cetha iki. Oh, iki apa? Cangkeme ketutupan irung iki apa? Mono sampeyan ingkang yang ora nrimake patine anyang ayamu Jura Mrata Jaya Mrata imbang yen padha-padha kancaku maju kabeh padha tekaning pati aku ora nrimake matine kancaku ngene kaya ora mikat letak-letak ning